Oke cuy, selamat datang kembali di channel ini. Nah ini aku arep anu aja. Oke. Iki aku arep jajan sih kayak gue konten-konten hari ini ya. Sebelum ke mana-mana. Nah, oke. Okay. Let's go. Aku tuku sing ra ono ana ora? Lho kok ra ono? Piye ngono arep tuku sing ra ono mah ra ono. Wah wis. Oke sih iki. Iki sasek rong ra opo kira sekolah. Piye? Hah? Piye? Umpi. Stiker sapa? Ha iya. Apa ra ono to le? Kok saiki ora pesen tanggalan ya? Tanggalan? Oh, dua toh? Oke. Dari. Eh? Iya. Oke cuy, iki aku tuku papeda ngene. Gone kancane anu kae, ya anu kae. Papeda enak, Bro. Heeh, iki papedane enak. 500-an. Hah? 500-an iki gur margarine tok. Ngono lho. Oke, iki aku lagi nang SD nang Sri 1 iki, nang SD nang Sri 1. Aku kok diundi ra ono ya semua. Mainannya papeda. Apa dia? Ya? Oke, kita lanjut video bakule sih, Kek. Bakule suwe banget ra tau di video ya. Oke, let's go. Apa ya? Mbak, aku campur Trisno ya. Yes. Oke, pokoknya aku. Lah aku sekat wingi durunge piye iki? Ya. Nah, nang kelek ora apa-apa ya? Penak, Mas. Penak. Penak digempet kok. Penak, Mas. Ya tak jamoni. Emang ngono enggak sosis? Nah, sosis piro regane? Orang ngono. Oke cuy, apa coba pakai sosis aku nggo. Betul. Penasaran aku nggo sosis piye nggo rasane. Kenapa? Nggo
nggak jagung? Mboten. Apa? Ya kok balado. Wah. Kira ini bosku. Mm-mm. Waduh. Jamnya mepet aja boleh. Ayo. Anu di? SMP siji. Oke. Oke cuy, baik ya aku pesen papeda ra didol-doli wis entek. Apa mau sosis loro ya? Entek sosis loro. Nek ras do tuku malah aku borong lho. Ora borong. Nek ras tuku papeda. Mau udan udangan ngopi. Iki minggir iki. Jangan ngopi lagi, sampe lagi. Oke cuy, mau borong ya, borong sosis. Oke, ini kita dum-dumkan sosis. Arma sosis, sosis. Arma. Arma sosis. Ya. Oke, siji, loro. Loro. Telu. Papat. Limo. 6 pitu wolu songo ya berarti 10 karena aku nyeplah wu dari nyeplah wu tau ini loro-loro dan 10 wu saya kira lagi siji loro siji se aku loro telu entek apa? Telulas, ya nya sampai segurung itu si telulas, 14 15 16 17 18 19 20 selikur rarikur rarikur arma kowe wis rong kowe ora rikur ramara ya ora no aku iso bapakku durung arep bapakku durung ayo endi anak-anak oke ora rikur campur dulu arene meneh wis meneh lha tuku balon malah kentekan alhamdulillah. Oke cuy, selesai sudah. Arep jajan papeda rasido, wes. Bakule sentimen karo aku ora didol-doli yo. Nang goro. Ngono. Koperasi pi. Stiker-stiker siapa yang mau? Halo. Terima kasih. Yes. Cah. Mbah karo. Terima kasih. Wah, ini oke cuy, cukup sekian saya konten kali ini. Sampai jumpa di konten berikutnya. Dadah, salam gue bros.